Begegek sadulita mel-mel dule Lolo Gareng Petruk Bagong. Hai, ayo padha mlumpuk rene. Kanca-kancamu celuken. Bolo-bolone diceluk mlumpuk rene dule. Aku wis teko, Mo. Aku yo sampun temriki lho, Mo. Aku ya wis teko kene lho, Mo. Anggite aku wis gak manglo ning kene. Iya. Nala Gareng Petruk Bagong wis padha ning kene. Hei, ayo. Di sekecane anggenmu. Lungguh anggonmu. Ning kene, Dule. Heeh. Aku wis semangat lho, Mo. Ayo, sing penting semangat. Sing penting kabeh padha wis teko ning kene. Apa sing diomongake? Iki masalahe ngene lho, Mo. Piye, Gong? Iki ya karo omong-omongan, karo guyon. Piye neh wong ya awake dhewe iki sebagai punakawan. Ya, punakawan. Ya. Kawan ki papat. Iya. Iki wong papat omong-omongan. Iya. Gawe wayang animasi kaya ngene iki apa angel? Ya angel ya ora. Sing angel kuwi tlatene. Sing ora angel semangate. Iya. Dule. Cerita-cerita jaman biyen. Jajale Bagong duwe pengalaman apa jaman biyen? Tenan. Aku biyen ki jaman nom-noman nalikane ndelok orkes, Mo. Ya. Aku ki seneng karo dangdutan biyen ki. Lah saiki ya panggah seneng lagu-lagune. Rajane ya panggah Pak Haji Roma Irama. Oh iya. Kowe patut matur suwun lho, Gong. Kalau Bang Haji Roma Irama. Mergo lagu-lagune sing wis tok nyanyekne barang nek nalika awakmu ngemse kae. Heeh. Aku ya matur suwun lho mau ngono ki. Ya terima kasih Pak Haji Roma Irama dengan lagu-lagunya kita bisa bekerja. Iya. Karo penyanyi-penyanyi liyane, pencipta liyane kowe kudu matur suwun. Kayata lagu-lagu campursari, lagu-lagu tayub. Kuwi ya kudu matur suwun karo sing menciptakan. Aja lali kuwi. Oh iya. Nek ning kawasan Tulungagung kene iki ya akeh pencipta-pencipta lagu. Kayata Pak Sun Gondrong. Iya. Kayata Mas Jidul Sumarji kuwi dengan lagunya banyak sekali, Mo. Iya lagu-lagu Jawa dule. Iya. Kaya lagune Joko Mlarat kuwi Kang Jidul sing nyiptakan. Iya. Awake dhewe karek nyanyekne iki penak. Iya. Kudu matur suwun karo para pengarang pencipta lagu. Heeh. Kuwi perlu ya, Mo. Ayo perlu. Soalnya dengan penciptaannya, karyane awake dhewe iso nyambut gawe. Heeh. Ya kaya wayang ngene barang iki lho, Mo. Iya. Sapa sing nyiptakake wayang kaya ngene iki? Lek Bagong modele ngono kuwi, yen Gareng modele kaya ngono kuwi, Petruk kaya ngono kuwi, Semar kaya aku ngene iki. Lah mbiyen ki ya wis diciptakake kaya ngene iki. Ayo matur suwun karo leluhur-leluhur sing wis tau menciptakan wayang kaya ngene iki ya, Mo. Iya. Tenan wong biyen iki ternyata ya pinter ya, Mo. Iya. Alhamdulillah dengan adanya teknologi
sing kaya ngene iki awake dhewe iso makarya dilebokake ning channel. Heeh. Iso dadi rezekine. Heeh. Tenan mo wis alhamdulillah banget. Ah iya. Dule nolo Gareng Petruk Bagong. Awake dhewe kudu patut bersyukur. Patut bersyukur. Mergo apa to? Mergane dengan adanya teknologi sing saiki iki arane AI iso mujudake gambar sing kaya mangkene iki. Lah iya. Lah mbiyen ki tenan gaya animasi ya angel tenan mo. Ah iya. Dari satu gerakan wae 35 gambar. Ah iya. Kaya ngono kuwi jaman mbiyen. Heeh. Aku mbiyen delok orkasi tenan mo ya seneng ya melu sul melu joget. Ning ora ngomben-omben, ora aku ora aku ngedoi blok-blokan sing ngono kuwi mo. Ah iya. Ngono ya iso tertib to, Gong. Ah iso tertib. Tertib tenan mbiyen ki. Joget ya sul karo kancane demen ngono kuwi. Iya. Kowe ya ngono to, Reng. Wah, aku iya lho, Mo. Aku seneng banget. Mergo pertunjukan ki dinikmati karena dengan seni hidup akan menjadi indah. Dengan ilmu hidup menjadi terarah. Dengan ilmu hidup menjadi mudah, dengan seni hidup menjadi indah, Mo. Wah, ngono lho, Mo. Dengan agama hidup menjadi terarah. Ayo. Aja sampe kleru. Kuwi Reng. Wong kleru ya ora apa-apa, aku lali kok. Ngene lho, Mo, wong ya awake dhewe iki ning kene iki ya sebagai apa ya istilahe umpama wayang iki gara-gara ya omong-omongan ngene iki. Ya to, Mo? Ah iya bener, Truk. Kandhamu bener. Jenenge wong papat ning sing ngomong wong siji, beda karakter ki ya angel. Ya iya. Angel tenan lho mau ngene iki. Senajan to ya suarane kadang ya ora padha, kadang antarane Semar karo Gareng karo Petruk iso padha ngono kuwi. Lah iya mangkane kuwi dole awake dhewe selalu belajar. Ilmune tinggi. Wis onen-onen ana unen-unene Gareng main dengan ilmu hidup menjadi mudah. Ah iya. Dole apa Mas? Kuwi disambi. Panganane dipangan. Apa-apa sing disuguhake marang sliramu dipangan dhisik. Heeh. Senajan to iki mek gur mangan apa mangan angin ya mah ae ora kaya ngono. Etok. Lah iya. Sing penting panggah semangat. Semangat luar biasa. Ngonten. Ngonten ning HP ngene iki ya kalau mangsa ana sing delok, kalau mangsa ya ora ana sing delok. Ya wis terima kasih sing wis padha ndelok ya mau ayo. Gareng, apa apa penggayamu wis padha mari? Aku ya niki wis mari kabeh mo. Dadi buritan kae sing sukete jembrung-jembrung ya wis tak bubuti. Akar-akare ya wis tak paculi. Lemahe tak walik. Dengan tujuan ben ora tukul neh utawa tukule terlambat. Nglambatake tukule kuwi lho, Mo. Iya. Ken ora jembrung, ken ora ketel. Iya. Iki mau awake dhewe ning kene iki tujuane apa? Lah tujuane apa mok lumpukne? Jarane anak-anakmu arep mok lumpukne arep tok wek ya apa? Ngene dole. Iki mang aku oleh welingan teko Ndara Janaka. Wah,
Iki Punakawan oleh gaji. Punakawan oleh bayaran ketok iki. Aja kusik aja kesusu omong ngono. Iya oleh ning ora akeh Dule. Lah iki aku sing seneng nang kene iki tenan. Sing seneng nang kene iki pas waktu ngene iki mo. Ae Dule, iki bayarane ora sepiro ning disyukuri. Didik akeh disyukuri Dule. Sebagai Punakawan awake dhewe yo oleh gaji tekan ndorone awake dhewe kan yo ngabdi to Dule. Ah iya. Sing penting wis clear to mo. Wis Dule. Bagong bayarane piro? Petruk piro? Gareng piro? Semar piro? Piye mo? Rata ta? Iya rata iki didum rata Dule. Iki anek duit 4 juta. Wah, lah iki mending iki. Iya. Didum ayo didum rata. Aku bagian piro kira-kira sing sebagai pemimpin Punakawan. Ngene lho mau jeneng didum rata ki ya rata. Aja sampe ora rata. Ayo, aku 1 juta. Gareng 1 juta, Petruk 1 juta, Bagong kowe njaluk piro? Lah aku lak iso ya 4 juta. Lah iso 4 juta lho tek tok pek kabeh lho. Ya umume ya 1 juta mau padha. Ayo didum rata Dule. Kenek kanggo cambung urip. Heeh. Ya wis ngono ae welinge teko Ndara Janaka. Ayo. Reng, jolali. 1 juta wene aku. Loh, piye to, Kang? Awakmu ndek silihan aku 1 juta lho. Wah, iya, Ding. Wah, lah iki aku malih ndak bayaran iki. Lah piye? Janjimu kae lho. Ya wis. Aku ora usah nampa wene Bagong. Iya Dule ya. Ya, Bagong. Bagiamu 2 juta. Kang, apa Truk? Kowe aja lali lho ya. Kowe ndisihan aku. Wah iya, Deng. Piro aku mbiyen ketur? Lah piro? 2.000, 2 juta no sampean. Wah, lah iki ndak sida aku. Wah iya. Ndak sida mah iki tak wene Petruk. 2.000, 2 juta. Iya. Petruk kowe aja lali. Kowe jek duwe tanggungan karo aku 3 juta Dole. Wah iya, Truk, dijaluk Rama, Truk. Wah, terus piye ngene iki? Nyonekno mo 3 juta iki wene balik neng aku. Aku sebagai pemimpin Dole. Wah, ijan kujur tenan lek ngene iki critane ndak oleh apa-apa kabeh. Nyelehno omah aku. Padha cilek kabeh. Nyoh, tak wehi Bagong nyilih 1000. Petruk tak wehi 1000. Gareng 1000. Nyoh, gawonen aku tak 1000 ae. Lah, kok balik duite. Wes ngono. Ayo Dole. Ayo gendang karo sowan ning kene Ndara Janaka. Selak telat iki mengko. Anggo monggo. Monggo mau kula dherekaken. Mbegek sadulita mel Dule. Nala Gareng. Petruk Bagong Dule. Ayo mlumpuk rene. Mlumpuk ning kene Dule. Aku wis kat mang ning kene lho, Mo. Pokoke iki aku panggah siap. Rama ning kene, aku yo panggah ning kene. Iya, Dule. Kepenakno anggonmu. Istirahat ning kono, lingguh yo oleh. Ngadeg yo oleh, Dule.
Petro piye dule? Lah lek aku ki wis panggah. Mening-mening wae mo. Man Haryo. Kula pun tur sasana. Medal wonten ing jaba. Nyuwun kabaripun kados pundi, Man? Napa sampun wonten info? Saking mriku napa sampun wonten info? Impunipun pripun? Kula nyadong dawuh nyenengan, Man. Napa sampun wonten kabar? Yen sampun wonten kabar monggo enggal dipun dawuhaken, enggal dipun sebaraken, dipun share-aken wonten ing grup grupe wong bolo kiwa. Lah jarane wong biyen niku bolo kiwa kalau bolo tengen. Yen kula niku grup Kurawa, yen kula menika grupe sampean, Man. Yen wonten kabar monggo enggal-enggal dipun sebaraken. Kabar ingkang anyar utawi ingkang new. Senes nyusahne kancane, senes nyu ingkang lintunipun, senes nyu wedang, senes nyu napa kemawon. Nyurung napa nyu edit, senes niku Man. Tapi ingkang kula padosi menika berita ingkang anyar. Berita ingkang anyar menika enten napa, Man? Monggo enggal dawuh dumateng para kadang-kadang anak-anak para Kurawa. Sing penting sing wigati beritanipun berita mboten hoak lho, Man. Berita hoak lho kula mboten seneng. Ban kula pun durma gati, Man. Beritanipun napa dinten iki, Man? Yen enten berita sing penting kula badhe ngeseraken wonten ing grup-grup kula. Grup kula niku kathah, Man. Grup desa, grup RT, ugi grup-grup ingkang lainipun, Man. Grup napa kemawon monggo dipun menapa menika, Man. Dipun kabaraken dening anak-anak panjenengan para Kurawa. Man Haryo, Man. Pripun, Man? Kula ki purun. Pura menika britanipun, Man. Enten berita napa, Man? Monggo, Man. Enggal dawuh, Man. Man kula pun ngoten, Man. Kula pun surtayu. Ugi nyuwun britanipun wonten berita napa? Enggal kadhuwa dumateng putra-putra para Kurawa, Man. Monggo enggal, Man. Ayo lho, Man. Kendang enggal ngomong. Selak dinteni para kadang-kadang Kurawa sedaya niki. Lan britanipun sampun sing hoak lho, Man, Aku ki gumun karo bocah-bocahku kabeh. Bocah-bocah Kurawa kabeh iki jan aku padha gumun. Ya gumunipun kados pundi, Man? Gumun apa? Kula niki lagi nyuwun berita, lho. Enten berita napa? Sing penting lan sing wigati britanipun menika, Man. Sampun berita-berita ingkang hoak. Berita mboten nyenengake. Berita mboten sesungguhnya, lho. Monggo enggal dipun dawuhaken dumateng para kadang-kadang para Kurawa, Man. Ya wis. Aja padha saur manuk. Ngene ya le putra-putraku para Kurawa kabeh. Iki mang aku tas nyewekne Pasewakan Agung. Yen ta iki enek berita sing nyolowedi kere. Berita nyolowedi pripun? Enggal monggo enggal kadhawuhaken, Man. Beritane ngene le.
Iki ning Taman Kaputren. Ning Taman Kaputren. Eneng maling utawa ana apa kuwi durat muka. Ning Kaputren darat muka. Durat mukane napa niku man? Iki ngene ya, Nger. Enek pelaporan teko ngene Biyomban para babu-babu kuwi. Para babu man ya. Jarene ning Kaputren iki enek wong lanang. Lah wong lanang kuwi iki bendina ning kono. Ning Kaputren kok iya. Terus lah sajake iki Banowati. Pripun? Sajake iki kesengsem karo pawongan sing ning Kaputren kuwi mau. Sinten man? Mengke kula ajare. Kula tendangane kula bandane sinten. Monggo sampean dawuh nih teman putra-putra Jendika Bara Kurawa menika man. Ngene ya, Nger. Menurut pekabaran wonge kuwi sing ning Kaputren kuwi jarene lho ya. Aku yo ora ngerti dhewe mengko dibruduk para Kurawa mengko padha marana ya, Nger. Nggih. Yen jarene kuwi wong model iki ya ora ganteng. Boten ganteng. Pripun. Kali kula ganteng pundi man. Wis aja kaya ngono. Yen karo kowe ya ganteng awakmu. Tenan apa pripun iki? Saingan kula nih. Ini ya, Nger. Menurut pekabaran kuwi wonge nggawe celana abang. Ning celanane kuwi celana model training ngono kae. Terus ditaleni kolore rupane putih. Wonge iki ora dhuwur malah metekel ndek ngono wetenge gedhe. Mboten glendhu menika. Punakawan Bagong ketoke niku. Niku mesti niku. Kuwi aja gampang ngarani. Yen urung roh sak nyatane. Ya wis, ayo saiki dibudalake mara ning Kaputren. Mararana Dursasana, nggih kula man. Kowe sing arep dhewe. Kula ngarep dhewe. Kula burinipun. Ayo wis ora dadi soal. Ayo budal. Aja kesuwen. Ayo gek ndang budal. Nggih man, ditabuhi napa mboten? Ya ditabuhi. Gawe napa man? Nggih cangkem. Nggih. Kayak wayang wong begegek sah tulit tomel-mel tulit nala gareng Petro Bagong dule iki dinane dinapa ndarane awake dhewe wis rawuh nang kene lah kok meneng jegegrek kaya Tugu Sinukerta lho ayo aku yang gumun omong. Iki ndara ki kok dengareni biasane grapyak. Nyoh, reng duit nggih tuku gorengan, nyoh. Nggih tuku apa-apa kono. Lah iki kok jan blas ora metu blas to, Mo. Awakmu kok panggah ngono ae to, Reng. Lah iya to aku yo gumun iki kok kaya ora kaya padatan kae. Ndara Arjuna kok muweneng terus ki mergane nyapa
Mbok menawa ditakoki kono mah solusine apa kok Ndara Arjuna kok meneng ae iki nesu karo awake dhewe apa nesu karo sapa? Apa nesu karo Bagong? Kowe ndek masalah to, Gong? Ora lho, Ndara, masalahku ki kok aku ki apik-apik wae lho karo Ndara Arjuna ki. Ora tau piye-piye kok. Jajale Gareng. Takonono ndaramu. Sampeyan dhisik ngomong, sampeyan dhisik. Aja aku. Aku pun mendak kleru. Dhisik sampeyan lakon nyapa kok Ndara kok meneng wae. Nggih. Ndara Arjuna, Ndara Janaka lancur kula, Ndara. Napa jenengan kok meneng mawon mendel mawon? Wis sampun seminggu niki. Sampeyan mek gur meneng mawon. Ora omong, ora ngendikan, ora kongkon karo kula kawan. Yen kula duwe luput, yen kula duwe salah. Salah kula menika napa, Ndara? Monggo ingkang ngendika monggo enggal dawuh kalian kula pun Semar Bradana. Monggo sampeyan dawuh, Ndara. Kok panggah meneng mawon. Jajale tule Nala Gareng. Menawa sliramu sing matur mengko Ndara gelem ngendikan. Ndara. Pripun to, Ndara? Sampeyan menika kok mendel kemawon. Mboten ngendikan wis elek seminggu niki. 7 dina pun mboten ngomong. Ngoten niku kok betah kok jenengan kok. Napa kula ingkang salah? Nek salah niku salah kula napa? Kok mboten gelem ngomong? Lho. Monggo Ndara. Ndara Arjuna, Ndara kula. Lancur kula, Ndara. Sampeyan ngomong, Ndara. Napa-napa ngoten, Ndara? Napa pripun-pripun nembang-nembang ngoten? Napa nembang-nembang danda gula? Dandang kula kowe aja lali. Kleru kuwi ya ndeng. Aku gumun karo Gareng ngawur. Ndara, kula pun Petro. Lek Gareng nangkleti jenengan mboten ngendika, mboten ngomong. Ndara, enten napa kok sajake kok wis 7 dina niki sampean kok merengat-merengut. Cethuk meneng wae. Disapa Ndara meneng, disapa Ndara Janaka mendel. Sajane enten napa? Kula nggih nyuwun keterangan. Kula niki bingung malah nek sampean meneng ngoten niku. Lah ngono to, Gong? Ha iya. Jajare Gong. Awakmu Gong sing takon mbok menawa awakmu kuwi salah ya njaluk pangapura ya Gong. Salah apa aku ki cethuk ya padha ae cethuk ora tau gelem nyawuri kok Ndara iki. Mau rame men motor liwat iki. Ya pancene ya pinggir dalan kok Gong. Lah iso gumun aku. Ndara Janaka. Ndara Permati. Ndara Arjuna. Enten apa to Ndara? Jenengan kok mendel kemawon kat 7 dinten seminggu niki. Mboten ngendikan blas. Kula niki sebagai punakawan, sebagai batur jenengan kula jan bingung ngene niki saestu. Napa sampean jaluk napa? Napa sampean duwe perkara napa kali sinten kakangku sampean? Apa keluargane sampean para Pandhawa? Monggo ngendikan.
Ngendikan ngoten kan yo penak ya lho. Solusine apa? Dipecahne perkarane napa? Lah yo ngono to, Mar. Iya dole. Amarga yen meneng terus awake dhewe yo ora ngerti. Awake dhewe yo ora roh apa perkarane. Mbok menawa klungsu-klungsu iso udu melu udu awake dhewe melu urun apa begegak sah tulit tomel-mel tulit nala gareng Petro Bagong dole iki dinane dinapa darane awake dhewe wis rawuh nang kene lah kok meneng jegegrek kaya Tugu Sinukerta lho lah iya aku yo gumun omah iki ndara ki kok dengareni biasane grapyak nyoh reng duit nggih tuku gorengan nyoh nggih tuku apa-apa kono lha iki kok jan blas ora metu blas to mah awakmu kok panggah ngono ae to reng lah iya to mah aku yo gumun iki kok kaya ora kaya padatan kae Ndara Arjuna kok mau weneng terus ki mergane nyapa mbok menawa ditakoki kono mah solusine apa kok Ndara Arjuna kok meneng ae iki nesu karo awake dhewe apa nesu karo sapa apa nesu karo Bagong kowe ndek masalah to Gong ora lho Ndara maksudku ki kok aku ki apik-apik wae lho karo Ndara Arjuna ki ora tau piye-piye kok jajale gareng takonono ndaramu sampean dhisik lho mau sampean dhisik aja aku ngono mendak kleru dhisik sampean lakon nyapa kok Ndara kok meneng wae nggih Ndara Arjuna Ndara Janaka hancur kula Ndara napa jenengan kok meneng mawon mendel mawon wis sampun seminggu niki sampean mek gur meneng mawon ora omong ora ngendikan ora kongkon karo kula kawan yen kula duwe luput yen kula duwe salah salah kula menika napa Ndara monggo ingkang ngendika monggo enggal dawuh kalian kula pun Semar Bradranaya monggo sampean dawuh Ndara kok panggah meneng mawon jajale tole nala gareng menawa sliramu sing matur mengko Ndara gelem ngendikan Ndara pripun to Ndara sampean menika kok mendel kemawon mboten ngendikan wis elek seminggu niki 7 dina pun mboten ngomong ngoten niku kok betah kok jenengane kok napa kula ingkang salah salah niku salah kula napa kok mboten gelem ngomong lho monggo Ndara Arjuna Ndara kula lancur kula Ndara sampean ngomong Ndara napa-napa ngoten Ndara napa pripun nembang-nembang ngoten napa nembang-nembang danda gula
Tandang kula kowe aja lali. Klaro kowe ya ndeng. Aku gumun karo gareng ngawur. Ndara, kula pun Petro. Lek gareng nangkleti jenengan mboten ngendika, mboten ngomong. Ndara, enten napa kok sajake kok wis 7 dina niki sampean kok merengat-merengut. Cetuk meneng wae. Disapa Ndara meneng, disapa Ndara Janaka mendel. Sajane enten napa? Kula nggih nyuwun keterangan, kula niki bingung malah nek sampean meneng ngoten niku. Lah ngono to, Gong? Ha iya. Jajane, Gong. Awakmu Gong sing takon. Mbok menawa awakmu kuwi salah, ya njaluk pangapura lho, Gong. Salah apa aku ki cethuk ya padha ae, cethuk ora tau gelem nyauri kok Ndara iki. Mau rame men motor liwat iki. Ya pancene ya pinggir dalan kok Gong. Lah iso gumun aku. Ndara Janaka. Ndara Permati. Ndara Arjuna. Enten apa to Ndara? Jenengan kok mendel kemawon kat 7 dinten seminggu niki. Mboten ngendikan blas. Kula niki sebagai punakawan, sebagai batur jenengan kula jan bingung ngene niki saestu. Napa sampean njaluk napa? Napa sampean duwe perkara napa kali sinten kakangku sampean? Apa keluargane sampean para Pandhawa? Monggo ngendikan. Ngendikan ngoten kan ya penak ya lho. Solusine apa? Dipecahne perkarane napa? Lah ngono to, Mar. Iya to le. Amarga yen meneng terus awake dhewe ya ora ngerti. Awake dhewe ya ora roh apa perkarane. Mbok menawa klungsu-klungsu iso udu melu udu awake dhewe melu urun apa dipegeli karo Ndara Sembadra. Awakmu kok. Lah ya sapa ngerti. Ndara Arjuna ki nang ndi ya. Duwe kenalan. Padha karo aku iki. Oh, bagus iki kenal lho. Agak semene. Aja omong kaya ngono. Ngomong ora prayoga, ngomong ora pantes. Ya mbok menawa jenenge awake dhewe iki tebakan. Lah wis 7 dina cethuk meneng ae, diceluk meneng ae. Ya mbok lawe nek perkara sing model ngono kuwi kaya cah enom. Ya lho. Jajale tak takane pisan gas. Menawa Ndara Arjuna gelem ngomong. Ndara Arjuna. Kula pun Semar Badra nuwun Bradranaya. Kakang Semar lek mumune kok kami sosolen kaya ngono kuwi terus kepiye Kakang Semar? Oh, ae Ndara. Sampeyan gelem kemujeng. Jenengan kok gelem ngomong amarga kula kleru ngomong jenengan kok ya terus ngendikane nggih matur nuwun enten perkara napa lho jenengan kok mendel kemawon sampun pinten-pinten dinten iki ngene ya Kakang Semar la inggih pripun lho iki arep tak lakake. Ayo. Apa to sebabe aku ngenengake awakmu, ngenengake anak-anakmu. Aku ora ngendikan diceluk meneng wae.
sapa meneng wae. Kowe nek perkarane Kakang Semar. Nggih. Nggih. Yen to menika pribadi. Boten usah diomongke. Yen menika boten pribadi. Monggo enggal kawat kararaken dumateng kula pun kula kawan. Ini Kakang Semar. Pripun? Iki kanggo pribadiku dhewe. Boten oleh diomong-omongne. Ora oleh diomong-omongke marang sapa wae. Tak iki dhewe. Halo. Wis baten. Iku mesti anak udang di balik rempeyek. Kata iki ndara. Lagi. Anak jame sing piye ngono balik lho, Tur. Lah. Kuwi aja kaya ngono lho, Kang. Jenenge. Anu iki ora mesti lho ngono iki, Kang. Bagong. Lha aja kakean cangkem. Tak cecek pisan ya to, Kang. Awakmu pancen aneh-aneh. Ya menawa bener aku. Wong iki jeneng ditebakan lho, Tur. Pribadi ya wis pribadi rasa diomongke. Jeneng pribadi ora diomongke rahasia kok. Iki karo sampun dirungokne omongane Bagong. Bagong iki ana niku demenane Kakang Semar. Aku mengko tutno ya Kakang Semar. Arep goleki. Iki tenan iki. Mesti arep goleki kae, tak kae wae. Bagong aja omong ae Bagong. Sajake biru sajake anu iki ketoke iki ngendem sesuatu. Tenan lho. Sesuatu kalau diendem ini bisa menjadikan udun semat. Bisa jadi kukul. Kukul gane nang pipi ora apa-apa, kukul gane ning kene lho. Rasane niku ben karo-karuan. Bagong iya. Iya lah. Nang aku yo bener jare iki. Niki mengke mlaku teng pundi lho? Ngetan omong ilang apa ngidul? Iya Kakang Semar iki mlaku paraning ngulon. Goleki sinten? Wis pokoke manut aku. Iki pribadi Kakang Semar ora oleh tak omong-omongke karo sapa wae. Lek mlaku ning ngulon iku mengke liwat alas. Lek mlaku ngetan meneng ngliwati gurun pasir. Ngliwati ngalor meneng mengke liwat danau akeh rawane. Liwat kidul menika segara mbon. Lho. Iki mengko liwat ngulon bae Kakang Semar. Alon-alon. Nggih. Ndara. Iki mengke bekalipun sampun nipis. Menika pripun mangke? Lha mangke mesti ana kowe. Sing dipetong panganan. Sing dipetong panganan mesti. Omong lho iki mesti dipetong panganan. Iya, awak dhewe ora mangan ora badhok. Sedina luwe lho dene iki karek tipis. Iki kok warung ning endi nggo golek panganan sing enak, murah sing dodol ayu. Mesti ora ngono kok ngono to, Pak. Aku wis ora apa wis ora iki. Panjane para badhuak iki males aku. Diomongi kok ya malah bunggone. Kakang Semar. Ojo kakek ngomong ayu ndang budal. Ngulon barane serajan to kulon kono ana alas gedhe.
dilewati Kakang Semar. Nggih, Ndara. Ayo persiapan gue. Persiapan ngulon. Ngetokake Ndara Permadi. Aku alon-alon nggih. Ya alon-alon iki penandoro pisanan. Biasane iki ya niki. Ala dhewe ora ketang. Tukunan adat. Yo belas. Yo Bagong aku lali. Iki jupuken ning kene iki Bagong. Aku duwe tas. Jupuken duwite ning tas. Lah yo ngono. Jadi aku iso dadi sumangat ngene iki. Ya ma. Iya. Yo koyo ngono panggan dong. Aduh ada sampean. Wah. Bang. Apa Ren? Tasnya cimene kok. Cimene duite kok ning tas lho, Kang. Lah iya. Tak jiwe. Lah jan. Aku kenal lho. Elah ini urung pisanan iki pas aku kelemun-kelemun lho. Awakmu kelemun-kelemun dan saya aku dhewe. Dan saya kelemun-kelemun ngene wong siji kabeh rumah saku loro. Berkunang-kunang koyo ngono tak omong ngono. Iki wong ketemu wis diomongke panganan. Jalan no. Bajigur. Pedro. Mama. Kowe ngopi apa? Lek gorengan ae. Iki Bagong biasane yane sego pecel. Karene ketan. Dimurmuri bubuk karo dimurmuri karo anu iki. Kabel parutan kabel. Ayo, Kong. Ayo, Ma. Enek aku ledek. Cegaten dhisik. Sadurunge mlaku ngulon karo Ndara Permadi. Madang dhisik. Ya, mari kita padang. Ayo, Dwe. Ndara Permadi jenengan nyuwun napa? Kula tundhukaken, kula tumbasaken. Aku kaya biasane wae. Kakang Semar. Napa biasane? Wis biasane garingan ayam geprek aku yo gelem Kakang Semar. Ndara Janaka. Jenengan kok demen gayan ayam geprek yo 10.000 wis. Wareg Kakang Semar. Sambel sira akeh. Sambel diakehi wae Kakang Semar. Nggih. Mungkin teh sira kene 3.000. Ora sak gelas durung lae yo Kakang Semar. Nggih. Ndara, Kong, awakmu krungu dhewe ya wis. Iki tak gawane dhuwit 50 iki wis turah to. Ayo turah. Turane kawonen. Ayo. Dwe. Elake Ndara dhisik mangan ning soro wit. Ae, wit pule kae dole. Monggo kula derekaken Ndara kaya Kakang Semar. Gara-gara ing jaman Pangkuda merga akeh manungsa. Mekasa padha regejekan rebut panguwasa. Sing tuwa padha Jawa, sing nom padha rebutan wanita. Kulange guru ora digugu. Sabda pandhita padha disia-sia jalaran wis rusak budayaning bangsa. Embuh prawan apa waranda apa wis binarwa. Watoni bisa pinerkosa kan metung ing Tunapati, temah lali ing tembe uli. Dasar watak serakah awamah, mula anane mung angah-angah. Margarya sambate wergah, jan wis kempong perot rambute slewah. Najan wis kempong perot rambute slewah, parandene sing ajak mung dalan bocah. Diajak becek atine padha srek, nanging yen diajak lek irik padha mlayu rebut dhisik. Ana pitutur luhur padha ngantur, merga pikire kuwur, mripate wis blawur tumindake saya ngawur. Ana dawuh utama padha lunga sing diajak.
bali gawa nikmat ing donya kepenak ing neraka. Pomo-pomo padha ilmu kawulaning Gusti. Menawa titaning patitan metung wanci. Gawe sing umur ora bisa diundur. Kebasan uripmu mampir ngombe. Mula mung nari bejaning dhewe-dhewe. Jemeduling para kawan langgung angsung pangalipur ing tengah-tengahing perapatan. Suka pari suka mring kancane. Ai, megegek satu lito mel-mel bre. Nala Wigareng Petruk Bagong. Anak-anakku sing ganteng-ganteng, anakku sing soleh-soleh. Piye kabarmu Dole? Lah yo padha api-api wae. Kene jagongan karo ayah. Ayah Semar ning kene. Ambegegek ugek satu lito mel-mel Dole. Iki wis padha karo suarane Semar apa urung. Yen tak gagas suaraku iki ya meh padha karo Semar ta omongono. Gareng. Bocah ganteng, bocah soleh. Ayo ndang ngomong. Aja mek gur meneng wae ngono kuwi Dole. Aku ki yo gumun karo ngomong iki kan, mas aku kaya eneng-eneng wae. Wong jenenge dalang kok ora kamben. Iki ngono jaman biyen yo ngene iki. Jamane ora ana klambi yo ote-ote ngene iki Dole. Wah, tapi yo meni hanya seni lho Mas, seni awakmu jan seni tenan. Seni piye? Panune ketok kabeh. Kowe ngono cuk panu. Kowe ngono kadas korak lho tak omong lha yo gumen rada iki. Eneng-eneng wae, ora eneng-eneng wae aku iki gawe. Sing ora padha ora kancane awale panjene sumuk. Perubahane klaim Dole. Lah iya lho mas aku bakal bane klaim ya malu-malu ote-ote lah. Ngene iki tenan sumuhe ora umum. Tansaya kahananing jagat kaya ngene iki. Ya sing penting ya sabar wae, sing penting sabar kuwi. Gareng. Ya Ma. Aku urung takon awakmu piye kabarmu dina iki mang Dole. Wah, alhamdulillah. Aku saiki soleh mo. Ayo awakmu soleh tenan. Bocah sing soleh. Ya. Dina iki mang aku jan wis kepayon akeh mo. Jajat mek gur dadine titik. Mangga tak syukuri iki mang. Bakul apa awakmu Dole? Wah, aku mang bakul kuwi mau barang-barang antik kuwi lho. Wah, sendok antik, piring antik, sembarang-barang sing antik tak dol. Awakmu kok yo oleh-oleh wae. Ayo. Iki mantas oleh jare antik. Jare antik piye kuwi? Jare antik iki maksude ngene. Jare sing wis tinggi wong tuwa sepuh. Wis tinggi wong tuwa sepuh. Ki bener tinggi. Kuwi tak tuku no. Mau tuku. Iso tak gandene anyar. Mergone sing dinilai kuwi suwine utawa bulake jarek sing dinilai. Mangkono. Iya. Wah. Oh ya enak-enak to Reng sampean ki Reng. Iki pancen usahanya iki. Ran. Kowe duwe Kong. Jarek sing lawas, sing bendina tinggi,
dari mungkin 50 tahun bendino tinggi kene tak tukune. Larang, wani larang aku. Ayo gumbal aku. Penggayane nang-nang ora awakmu reng. Aku sih nggak padha karo kancane. Aku sih nggak padha karo kancane ngono lho, Kong. Lah iya wis. Aku jare duwe aku. Tapi suwek-suwek wisan. Wah, kuwi sing malah apik kuwi. Sing suwek-suwek ngene malah seneng aku. Pokoke umure dawa utawa apa kuwi jarike kuwi wis lawas. Dudu cap-capan no. Iki kudu bathike sing bathik mangan. Aku duwe aku kuwi nang omah kuwi. Akeh kuwi nek bojoku kuwi. Karo nek tanggoku ya enak kuwi. Aku tau apa kuwi. Tau tak tolong. Oh mangsa kok pagae. Ayo wis. Kowe wis oleh rezeki dina iki mang gareng. Wis. Alhamdulillah payon jare loro. Lah ya ngono kuwi sinungku sapa? Wah, iki sinungku Toris kok. Toris mau luar negeri. Oh, sinungku mau luar negeri tenanan iki. Ora mek goro-goro aku. Iya. Ya sing tak gumune wong luar negeri kok ya gelem. Wah, golek ngono kuwi. Sing digolek sing lawas-lawas ngono lho, Kang. Oh, ngono ya. Iya. Awakmu lek duwe barang-barang antik, wah. Seterno aku tak tuku larang. Aku ki nang omah duwe sendok. Duwe piring. Ya duwe pokoke barang-barang antik akeh aku nang omah. Nek ora tak dol, piring piye tak padang. Ora gandane anyar piye, mau tak gandane anyar. Aja, aku seneng ya. Pirang beling asli kok. Gayan made in Cina. Tak mau made in Cina tak mau. Ya wis. Ma. Aku ya nuwun iki pangastune. Jaluk dongane, Ma. Iya. Wong tuwa iki sine mek ndonga. Muga-muga anak-anake sukses kabeh. Dadi bocah sing saleh lan salehah. Ah ya. Petro, piye kabarmu, Tro? Alhamdulillah, Mo. Dina iki mau aku wis ya paling ora iki usahaku iki bang wis tak tekuni. Mergo piye ya jenenge usaha peternakan iki lek ora bendino di parani ya dadine ora apik mo. Saiki awakmu ternak apa? Aku ki saiki ternak wedhus, kelinci, terus karo wis pokoke para hewan-hewan kuwi tak ingu. Mengko lek wis rada gedhi ya tak dol neh. Pokoke bathi tak dol ngono mo. Ya apik kuwi Dole. Wis pokoke sing penting donga dinuka usaha. Aja lali berdoa. Mangkono ya Petro. Ya mo. Wis pokoke aku nyuwun dongane sampean muga-muga usahaku ki lancar. Iya. Tak dongake lancar. Muga-muga hari ini dan seterusnya akan mendapatkan berkahnya ngono Dule. Kari Bagong. Piye Bagong kabarmu Dule? Lah aku ki ya gak meneng kok. Aku ki saiki ki dadi tukang petong. Petong piye maksud aku dadi makelar. Makelar apa ae ngono. Sing tak makelar iki apa ae sing penting dadi dhuwit. Dhuwit. Dadi dhuwit kok ya. Pokoke aku ki istilahe iki sapa sing pesen aku ya tak goleke sak isaku umpamane sepeda motor. Umpamane sepeda ontel, wis pokoke aku dadi kuwi mau.
Penghubung aku. Pengusaha. Iya, pengusaha penghubung aku. Umpamane ana ser nanggap dalang sapa, orkes ngendi. Pokoke grup kesenian ya tak blantik. Sing penting aja nemen-nemen lekmu blantik to. Lah iya. Pokoke aku ya berarti 20% ngono kuwi wis marem. Ayo. Ayo sing penting iki wong jenenge rezeki iki tenan. Rezeki kuwi gaib. Ayo. Iki mang yo wis oleh pitungan blantik orkes. Blantik orkes apa to? Orkes Melayu lho, orkes dangdutan iki tak blantik. Lah kok iso-iso ae. Kamu blantik iki wis pokoke pitunge wis mending kowe tak bayar sakmene gelem apa ora? Umpamane gelem ya melu, umpamane ora gelem ya ora melu ora apa-apa. Wis kono kuwi tak blantik. Umpamane gajine 500, kowe mau tak bayar 400 gelem. Akhirnya ya badi 100, alhamdulillah wong sik badi 100, musisi kabeh ya 13, umpamane sakan penyanyine ya. Ya aku wis badi 1.300.000 lumayan to, Mo. Yo, aja nemen-nemen. Aja nemen-nemen nek mbati ora aku ya piye? Jeneng aku ya blantik kok. Kabeh mok blantik. Ya kuwi ya piye? Sing penting bocah padha gelem. Sing penting iki jabe piye lho. Perjanjiane piye pokok gelem ya wis langsung tak jak ngono lho. Ayo. Dole nolok garing petuk lan bagong. Jagongan lho, kae sajae kono jayo ana tamu dole. Iki kaya dulurku lanang sing teko. Ayo disambut dole disambut. Bagong, apa mo? Nek ngumpuli gawe kopi. Mbok menawa wonge seneng kopi utawa seneng teh. Ya wis, manut aku mah. Yo. Kayoe disambut dole. Ngene iki jamane ora ana klambi ote-ote ngene iki dole. Wah, tapi yo meni seni lho Mas, seni awakmu jan seni tenan. Seni piye? Panune ketok kabeh. Kowe ngono cuk panu. Kowe ngono kadas korak lho tak mau lha yo guber rada iki. Enengane wae, ora enengane wae aku iki gawe. Sing ora padha ora kancane awane panjene sumuk. Perubahane klaim dole. Lah iya kalau masaku pak kula bane klaim ya malu-malu ote-ote. Ngene iki tenan sumuk ora umum. Tansaya kahananing jagat kaya ngene iki. Nah, sing penting ya sabar, ayo sing penting sabar kuwi. Kareng. Ya, Ma. Aku urung takon awakmu piye kabarmu dina iki mang dole. Wah, alhamdulillah. Aku saiki saleh, Ma. Ayo awakmu saleh tenan. Bocah sing saleh. Ya. Dina iki mang aku jan wis kepayon akeh, Ma. Jatuh mek gur dadine titik, panggerak sukuwi iki, Mang. Bakul apa awakmu, Dole? Wah, aku, Mang. Bakul kuwi mau barang-barang antik kuwi lho. Wah, sendok antik, piring antik, sembarang-barang sing antik tak dol. Awakmu kok yo oleh-oleh wae. Ayo. Iki Mang tas oleh jare antik. Jare antik piye kuwi? Jare antik iki maksude ngene. Jare sing wis tinggi wong tuwa sepuh. Wis tinggi wong tuwa sepuh. Ki bener tinggi. Kuwi tak tuku mo. Mau tuku. Iya tak gandene anyar. Mergone sing dinilai kuwi
suwine utawa bulake jarek sing dinilai. Mangkono. Iya. Wah. Kaya enak-enak ae bareng sampean ki rek. Iki pancen usaha anyar iki. Nan. Kowe duwe Kong. Jarek sing lawas, sing bendina tinggi. Bendina tinggi. Dari mungkin 50 tahun. Bendina tinggi kene tak tukune. Larang, wani larang aku. Kayak gumbal aku. Gaya nenenane orang awakmu reng. Aku sih nggak padha kancane. Aku sih nggak padha kancane ngono lho, Kong. Lah ya wis. Aku jare duwe aku. Tapi suwek-suwek wisan. Wah, kuwi sing malah apik kuwi. Sing suwek-suwek ngene malah seneng aku. Pokoke umure dawa utawa apa kuwi jarike kuwi wis lawas. Dudu cap-capan no. Iki kudu bathik sing bathik tangan. Aku duwe aku kuwi nang omah kuwi. Akeh kuwi nek bojoku kuwi. Karo nek tanggoku ya enak kuwi. Aku tau apa kuwi. Tau tak colong. Oh mangsa kok pagae. Ayo wis. Kowe wis oleh rezeki dina iki mang gareng. Wis. Alhamdulillah sepayon jare loro. Lah ya ngono kuwi sing nunggu sapa? Wah, iki sing nunggu turis kok. Turis wong luar negeri. Wah, sing nunggu wong luar negeri tenanan iki. Ora mek goro-goro aku. Ayo. Ya sing tak gumune wong luar negeri kok ya gelem. Wah, golek ngono kuwi. Sing digolek sing lawas-lawas ngono lho, Kang. Oh, ngono ya. Iya. Awakmu lek duwe barang-barang antik, wah. Seterna aku tak tuku larang. Aku ki nang omah duwe sendok. Duwe piring. Ya duwe pokoke barang-barang antik akeh aku nang omah. Nek ora tak dol, piring malah piye aku padang. Ora kandhane anyar piye, mau tak kandhane anyar. Aja, aku seneng e. Piring beling asli kok. Gayan made in Cina. Tak mau made in Cina tak mau. Ya wis. Ma. Aku ya nuwun idi pangastune. Jaluk dongane, Ma. Iya. Wong tuwa iki isine mek gur ndonga. Muga-muga anak-anake sukses kabeh. Dadi bocah sing saleh lan salehah. Ah, ya. Petro, piye kabarmu, Tro? Alhamdulillah, Mo. Dina iki mau aku wis ya paling ora iki usahaku iki bang wis tak tekuni. Mergo iki piye ya jenenge usaha peternakan iki lek ora ben dina diparani ya dadine ora apik, Mo. Saiki awakmu ternak apa? Aku ki saiki ternak wedhus, kelinci, terus karo wis pokoke para hewan-hewan kuwi tak ingu. Mengko lek wis rada gedhi ya tak dol neh, pokoke bathi tak dol ngono mo. Ya apik kuwi boleh. Wis pokoke sing penting donga dina usaha. Aja lali berdoa. Mangkono ya Petro. Ya mo, wis pokoke aku nyuwun dongane sampean muga-muga usahaku ki lancar. Iya. Heeh, tak dongake lancar. Muga-muga hari ini dan seterusnya akan mendapatkan berkahnya ngono dule. Kari Bagong. Piye Bagong kabarmu dule? Lah aku ki ya kagak meneng kok. Aku ki saiki ki dadi tukang petong. Petong piye maksud aku dadi makelar. Makelar apa ae ngono. Sing tak makelar iki apa ae sing penting dadi dhuwit.
duit. Dadi duit kowe iya. Pokoke aku ki istilahe iki sapa sing pesen aku ya tak golekke sak isaku umpamane sepeda motor. Umpamane sepeda ontel. Wis pokoke aku dadi kuwi mau penghubung aku. Pengusaha. Iya pengusaha penghubung aku. Umpamane arek ser nanggap dalam sapa orkes ngendi. Pokoke grup kesenian ya tak blantik. Sing penting aja nemen-nemen lekmu blantik to. Lah iya. Pokoke aku ya berarti 20% ngono kuwi wis marem. Ayo. Ayo sing penting iki wong jenenge rezeki iki tenan. Rezeki kuwi gaib. Ayo. Iki mang yo wis oleh pitungan blantik orkes. Blantik orkes. Orkes apa to? Orkes Melayu lho, orkes dangdutan iki tak blantik. Lah kok iso-iso ae. Kamu blantik iki wis pokoke petunge wis mending kowe tak bayar sakmene gelem apa ora. Umpamane gelem ya melu, umpamane ora gelem ya ora melu ora apa-apa. Wis kono kuwi tak blantik. Umpamane gajine 500, kowe mau tak bayar 400 gelem. Akhirnya ya badi 100, alhamdulillah wong sitok badi 100, musisi kabeh ya 13, umpamane sakan penyanyine ya. Ya aku wis badi 1.300.000 lumayan to mo. Aja nemen-nemen. Aja nemen-nemen nek ngumbati. Ora aku ya piye? Jeneng aku ya blantik kok. Kabeh mok blantik. Ya kuwi ya piye? Sing penting bocah padha gelem. Sing penting iki jabe piye lho. Perjanjiane piye pokok gelem ya wis langsung tak jak ngono lho. Ayo. Dole nolok Gareng Petruk lan Bagong. Jagongan lho, kae sajae kono dayoh ana tamu dole. Iki kaya dulurku lanang sing teko. Ayo disambut dole disambut. Bagong, apa mo? Neng ngumpuli gawe kopi. Mbok menawa mpu wonge seneng kopi utawa seneng teh. Ya wis, manut aku mau. Kayoe disambut dole. Begek satu lito mel dole. Nolok Gareng Petruk Bagong kadingaren. Bengi iki awan iki isu iki. Kok wis padha mlumpuk ning kene. Nang apa dole? Aku ki yang gumun. Rama ki yang muni awan ya bengi wa isu ya sore. Nyapa to mo? Soale sing delok awake dhewe iki ya awan, ya isu, ya bengi, ya sore. Oh iya, Deng. Ya aku lali apa? Awake dhewe iki lek siaran. Ayo. Oke, piye kabare Bagong? No, kabare alhamdulillah waras. Wiris lan wareg. Waras wareg lan wilujeng. Ayo. Keluargamu lah ya, keluarga sing panggah guyub rukun lho Bagong. Iya, Mak. Aku panggah guyub rukun. Rukun karo anak bojo. Tangga teparo. Wes, pokoke panggah mening lho, Mak. Iya. Gareng lak ya ngono. Lah aku ki panggah mening, Mak. Wes to. Piye-piye, aku panggah mening. Sing penting panggah wir. Iya, Dule.
Iki kanca-kanca bolo-bolo wis padha mlumpuk. Iki Petruk kok urung teko nyandi. Mang pamitan aku mau golek jamu mau. Golek jamu apa? Aku ya ora ngerti jamune Petruk ki apa, aku isih ora ngerti. Sing penting iki wong pamitan aku engko tekoku kari Gong. Aku cek golek jamu. Yo sehat ken sehat awake. Ken sehat samu barange. Iya. Aku wis dingi kok jamu mo. Jamumu apa to, Gong? Lah jamuku ki jelas. Jamu jati kendi mo. Wah. Kuwi jamu apa to? Jamu ki maksudnya jagalah mulutmu dari perkataan-perkataan yang tidak baik, dari perkataan-perkataan yang tidak menyenangkan. Wah. Kaya mangkon aja lho, Pak. Lah aku ki lah ngomong sak omong ya kudu tak hati-hati. Iya. Jamu, jagalah mulutmu. Jati. Jati kuwi maksudnya jagalah hatimu. Aku selalu menjaga hati. Tidak pernah menyakiti orang. Ora tau nglarani wong. Dilarani bolak-balik. Ya terus piye dole? Jamu jati kendi. Lah kendi kuwi apa? Kendi kuwi anu mah. Kendi kuwi aku selalu ken. Wah, iken apa kuwi? Lah pokoke ken. Kenapa? Kendalikan diri ngono lho. Ren. Oh, tak kira apa? Tak kira kendangan opo piye. Ora, harus mengendalikan diri aku terus pokoknya yang namanya diriku tak kendalikan. Maksudnya dikendalikan ki piye? Maksudnya dikendalikan ki umpamane nek perkara ngene-ngene ora kesusu-susu, ora kesusu aku ki mengambil kesimpulan tak teliti-teliti dhisik ngono lho, Ma. Wah, iya ya. Awakmu saiki kok pinter. Lah aku sate wae. Lebune YouTube malah pinter, Ma. Kok kemlintimen. Ah iya. Dole apa, Ma? Iki wis wayahe. Wayahe apa? Ya wayahe awake dhewe. Gawe konten ngene iki. Konten ya mau konten ya. Kene iki umpama jikok wong liya umpamane di copyright umpamane di jikok wong liya. Ora apa-apa. Ora masalah kono-kono. Magur pemula ngene iki wis kono-kono wis to. Gawe-gaenen. Ya gawe-gawe mono mah. Ya. Donga dinonga oleh saling mendoakan. Sesama manusia. Maksudnya umpama konten awake dhewe umpamane ditolong wong. Terus piye kontribusine? Wes kono-kono ngiras pantes. Aku ki ngamal. Wah ya ora dadi soal ya mau ora dadi soal dole. Ya. Reng, kowe arep crita apa, Reng? Aku ora crita. Sopo ya ngomong nih politik aku iki ya wis ana sing gawe konten politik. Ngomong nih panganan, yo nyatane aku ki manganku ki bendina yo mek ngono-ngono kuwi. Mangane sing apik ki anu lho, Reng. Apa, Gong? Sing apik ki mangan ki anu sedina ping 3. Aja mek mangan sedina ping pisan. Ora nyore. Was, aku wis panggah ping 3, Gong. Iya. Senajan to kuwi mek diwul, paribasane aku ki ning omah ki ora tau keluwen. Ngono ya. Iya. Isuk ngono kae. Aku wis sarapan sego pecel.
Sarapan sego pecel. Yo, enak lagune lho kuwi anu Reng. Lagune piye to, Le? Lagune ki iso-iso sarapan sego pecel. Awan-awan nyanding bojo tombo kesel. Terus ngene. Awan-awan nyanding bojo ada tombo kesel. Ya ora melu aku aja mangkel. Serbakel ya. Ya wis. Suwi lagu lama. Iya lagu lama. Nolo Gareng karo Bagong. Iya, Mbak. Iki mang critane lak ya ngene to, Le. Critane piye, Mbak? Isu-isu aku mang golek manuk. Golek manuk? Iya. Manuk apa, Mbak? Sak temune manuk. Aku ki seneng aku asline manuk kutut. Oh, manuk kutut. Iya. Piye? Ampre manuk kutut kuwi dari kecil sampai dewasa kuwi iso cumbu. Lah kuwi ana tutoriale lho mau ning YouTube ana tutoriale. Tenan apa piye? Iya tenan. Makane aku isuk mangki golek susu manuk. Sak manuke lek kena ora mek guru susuhe. Oh, ngono. Ayo. Aku oleh siji jek ndok dule. Mungkin tak enteni beberapa waktu iki kowe iso menetes. Nah, kena tak hiburan ngono lho, Le. Karepku ki ngono. Yen awakmu ki ora dolan rene, hibur aku mek guru manuk. Cocok lho mau wong le sepuh le. Seneng karo manuk kuwi wis meneng. Ayo. Nembang-nembang kono. Bagong nembang ya oleh. Gareng nembang ya oleh. Mah. Suara aku kurang mening kok, Mah. Suaraku wis jan suara pas-pasan. Lah suara aku asline ki apik lho, Ren. Aku mbiyen tau melu lomba song. Lomba song apa? Wis pokoke song-song kuwi lho, Mah. Kuwi nembang wis nembang sembarang. Lagu Cina iso? Iso. Lagu India iso? Pinter. Lagu Barat? Iso. Jajali tak tes tole. Nyanyo lagu India. Wah, India ki saloke teko kene mah. Maksudku ki lagu India ki saloke teko Indonesia. Sing contone piye tole? Sing contone ngene. Nahi ke puncak gunung. Kuwi naik-naik lagune bocah cilik. Ngono ta, Pak? Iya. Enak-enak mo, sing piye dole surasane, unine sing piye? Unine lek rasane ngene. Tun China jai jatun jai ti. Kuwi ngono lagune kus-plus. So India piye to? Ya karepku ki anu lho. Ngene iki karepku ki yo apa ki istilahe ki aku itu anu ngono lho. Rang awakmu tidak saldo ora kena. Iya yo ngerti paham aku. Jajal lagu Cina iso ora kowe lagu Cina. Lagu Cina, ayo. Lagu Cina iki ting ting fo aku iso. Wah. Sing piye kuwi lagune? Wong se hang sing se wo hang su se po tung po hang sung sung se wo ai ni. Wah. Segala pengawuran iki. Ngonten ngawur. Ayo ora apa-apa sing penting iki iso awake dhewe iki nggih konten dhewe ngono. Ayo. Padi Gareng ora wis ngene iki
ketibane ora nek kontene. Lah iya. Ngene dole. Iki kan ya wayange awake dhewe iki wayangane mangsi ngene iki. Ya wong jenenge usaha. Ya usaha. Ayo. Omong dhewe sawuri dhewe. Lah jenenge dalang ya ngene iki lho, Mak. Mau mbok ya cerita-cerita apa ngono mbok jaman nom-nomamu mbiyen ngono ya ora apa-apa lho, Mak. Aku tak cerita jaman aku dolan ning Malaysia dole. Tau ning luar negeri lho, Mak. Iya. Tau ning luar negeri aku ki, tau omong ngono. Piye ceritane piye, Mak? Cerita, Mak. Ceritane ngene dole. Zaman aku ning Malaysia. Budalku teko omah kene. Sampai Malaysia. Kuwi berhari-hari zaman biyen dole. Ora numpak pesawat. Pesawat cek jarang-jarang enek mek gur pesawat radio karo pesawat televisi dole. Ndak lucu. Ayo. Teko kene, teko Tulungagung. Neng daerah Riau. Numpak kol dole. Numpak kol iya. Pirang-pirang dina teko Tulungagung sampai Kuala Tunggal kono dole. Kuala Tunggal ngendi? Kuala Tunggal kuwi daerah Riau lek lah salah dole. Kepulauan Riau mau ayo. Numpak kol, ayo numpak kol. Pah, ndah nih lho mau. Numpak kol isise lho ning jero kol. Jaman biyen urung ana isis-isisan kaya saiki. Asene urung enek lho. Urung enek, urung. Terus pirang-pirang dina numpak kol nyabrang teko kono ujung sing kulon kuwi Pulau Jawa ujung kulon nyabrang ning Pulau Sumatera. Ya Sumatera. Sampai ning ning kawasan Kuala Tunggal dulu. Ngono. Perjalanane tak critakne mo. Ayo. Iki perjalanane tak omongne karo awakmu anak-anakku kena iki cerita. Aku mbiyen yo tau. Ngene iki kena nggih cerita anak lan putu. Lah ya terus. Teko Kuala Tunggal jek ditampung neh dole. Jaman sakmono ya mo. Ayo. Jaman sakmono di enek lek 12 dina dole. Iso lho mau 12 dina. Ayo. Lah yo mangane piye? Mangane yo mangan dole. Saonone. Aduse turune, saonone sing penting iso turu. Iso kenekan banyu awake. Ngono. Ayo. Suatu hari aku kentekan duit. Kentekan duit mah ayo. Terus wong jeneng wong ning paran kentekan duit. Aku ki ya bingung. Sing tak jaluki sapa arep kerja ki kerja apa ora oleh kerja ning penampungan dole. Akhire aku krungu wong adan ning masjid. Jaman sakmono ki suaraku ki jan merdu tenan. Suaraku ki apik. Terus aku mara ning masjid kuwi mang sing adan wong tuwa dole. Wong tuwa, ayo. Terus aku ngomong, apa saya boleh adan? Terus aku diolehi karo abahe kuwi sing ning masjid Kuala Tunggal kuwi dule. Suaraku apik. Ha nuwun sewu. Ya suaraku pancen top jaman sakmono. Melengking-melengking ngono ya iya. Aku beberapa hari dipercaya ning kono. Ning tempat pangibadah kono kuwi mau.
diomongi lek pengen turu ya turu kene, lek pengen adus ya adus ana kene. Mengko dikirim panganan. Lah penak nomo, lah ya kuwi. Akhirnya aku beberapa hari ning kono turu ning kono ning masjid kono ning papan ibadah ning Srambine dole. Heeh. Iso kena nyambung urip. Wah. Gratisan mesti kuwi. Lah piye ning negarane wong ki ora ana sanak kadang tulah-tulah sapa sing arep mbantu wis aku ngono ya ngono to. Aku ngerti mergane sing adan tuwek emang suarane kaya wong tuwek. Aku mesakne to le. Wah ngono ya. Akhirnya piye mo? Akhirnya beberapa hari kemudian aku berangkat neng Tanjung Pinang to le. Tanjung Pinang ya. Terus teko Tanjung Pinang, teko Tanjung Pinang neng kono beberapa hari. Sawetara sedina sewengi ning Tanjung Pinang. Dari kok kepala tungkal teko Tanjung Pinang numpak apa mo? Numpak perahu sayur dule. Perahu sayur iki maksudnya piye? Perahu nggih ngangkut sayur kuwi lho. Ngono. Praune alon-alon mergone mesine sing siji iki rusak karep mek gur siji munyer dadi malih alon-alon. Biasane 2 jam teko. Aku pirang-pirangane jam kampul ning tengahe segara to. Kaya ngono ku ya mau iya. Berjuang apa bahaya berjuang arep ning Malaysia zaman biyen aku ki tau mau aku cerita tenanan iki. Iya mau cerita tenanan. Mari ngono. Neng nguwi mangendi? Ning Tanjung Pinang. Ayo ning Tanjung Pinang. Aku enek sedina sewengi mari ngono budal ning Malaysia. Karo sapa? Ya karo kancaku. Aku kan dijak kancaku to le. Ning Malaysia iki dijak kancaku. Kawusanane nalikane ning gerbang, wis penake gerbang ngene mo. Terus kancaku kuwi ora oleh mlebu ning Malaysia sing tak eloni kuwi. Jal piye? Perasaanmu dole umpama sing tak eloni kuwi ora oleh mlebu ning negarane wong liya. Ditolak balik. Terus sing iso mlebu mek gor aku. Mergo awakmu bagus ora, ndak ngerti apa permasalahane. Akhirnya aku ki melu sing ngantarke aku. Terus ditampung ning daerah Tangkar Kerbau. Ngono ya, ayo wis pokoke kuwi keling aku. Terus mari nang kono pirang-pirangane dina, terus akhirnya diterning kene kakangane kancaku sing ngejaku ning Malaysia, aku masih ketendang mulih. Terus aku ning kono beberapa hari. Beberapa hari ning daerah Batu Cape tulisannya. Batu Kip, ayo ning Batu Kip tulis. Beberapa hari ning ngono terus aku nulis layang ning kene kakang aku. Sing jenenge wis tak rahasiane jenenge. Mari ngono kakakku mara. Yo melu aku wae. Melu aku kerja ning Kuala Lumpur. Terus kok terus. Ya ora wektune iki kan pas setengah jam ngono. Ngomong setengah jam ya anggitmu ya suwi to le. Lah iya. Gareng kan meneng ae mo. Ayo gareng. Nyapa to aku iki kok kon meneng ae. Awakmu iki meneng ae. Mengko lek awakmu melu ngomong, dalange kesel. Wah. Apa cikur. Aku terus dijak kakang aku. Kakang aku tak takoni kerja apa, Kang?
Sing penting kowe melu aku dhisik masalah penggawean mengko digoleki bareng-bareng. Ngono ya. Iya. Yan dilalah dule. Aku takon kancane kakang aku. Enek penggawean to, Mas. Takonmu ngono. Ah iya, soalé ya apa mek Gro Blitar ngono. Boy. Terus jarene takon ngene bocah ning aku. Sampeyan iso basa Inggris. Aku yo panggah engkres to. Iso. Engkres mah sing penting engkres, sing penting muni iso to. Ngono. Terus aku akhirnya dilebokake neng perusahaan gawe dalan kereta api. Kereta api sepur kowe mah iya. Ora ngono. Akhire aku dites karo wong Inggris. Lek ngetes piye mo? You speak English. Ngono bali mau iku. Iya dole. Ditakoni ngono kuwi, Mang. You speak English. Jawabmu piye mo? Aku wis Inggris. Yes, I am small speak English. Karepmu piye to, Mau? Karepku yo titik-titik aku iso bahasa Inggris. Malah diguyu karo wong-wong India kancaku kuwi mau. Karo sapa, Mau? Karo wong-wong sing ning kono ketoke wong India dole. Wong sing nahi-nahi mang iya dole. Akhirnya wonge takon, "You bahasa putih bisa?" Sedikit-sedikit aku yo ngono. Jan tepak tenan apa? Ayo kuwi to mangkane dole. Sing penting iki nek ning negarane wong umpamane ra iso muni ya iso, senajan to kuwi ra iso. Ngono mah ayo aku diwarahi ngono. Akhire kerja ning gawe dalan sepur ayo. Dalan kereta api. Ngono ya mas sejarah ayo. Kuwi umpama saiki iki didelok dalan kereta api kuwi enak mah. Wah, eneng tole. Tempate ngendi? Tempate kuwi Sentul Timur. Sentul Timur ayo. Sentul Timur ya engko tak golekne ning Google ya mau awakmu saiki kok ya canggih temen. Ya ora ngono maksud iki. Aku iki kan ya saiki duwe HP to, Mak. HP iki digunakake nggih goleki rena-rena, nggih goleki alamat. Iya terus. Lah ya aku takon awakmu terus piye critane, Mak? Ngene to. Aku gawe dalan kereta api. Dawane kuwi 800 meter. Setengah kilo punjul. Punjul tule. Ya kene teko ngendi ya kira-kira? Kene teko Ngremang. Wah, Ngremang ya wis. 10 ya kene Ngremang ngene iya. Soale ngene, sing tak gawe iki 81 cagak. Cagak apa? Cagak tinggi dalan kereta api dadi ning dhuwure cagak kuwi ana dalane kereta api. Oh, gawe tiang. Iya tole gawe tiang. Aku gawe tiang sing dawane iki ya ora padha tole. Ana sing dawane dhuwure 5 meter. Enek sing 10 meter. Eneng sing 15 meter lan sak piturute. Kabeh 81 tiang. Wah, jan mening ya ayo kuwi. Dadine ke tiang-tiange sing nang kono ke ning Malaysia. Dadi aku roh ngono ayo. Sing gawe sampean, sing gawe aku. Taylor Woodrow dole. Kuwi PT-ne. Iya PT-ne Taylor Woodrow karo apa kuwi BST. Wah, kelingan to mo. Aku gak kelingan. Masih wis lawas biyen aku jek kelingan. Terus piye mo?
aku beberapa hari sedina rong dina. Wah, kerasan langsung kerasan. Tenanan aku. Ning kono langsung kerasan. Soale bayarane yo akeh. Mergone melu wong putih. Wong putih ayo ngarani wong londo utawa wong bule iki ana wong putih to. Walah, ngono ya wae. Wis takon apa? Lah ya nalika ning kono lho, Mbok. Awakmu bahasa Inggris ora pati iso kok. Sing penting ki karo kanca-kancane iki iso komunikasi. Walah. Berarti anu lho, Mbok. Piye? Sakerjanamu ki wong Jawa. Ya wong Indonesia to le. Liyane wong mancanegara liyane kayata wong Pakistan, kayata wong India, kayata wong Bangla. Bangla yo Bangladesh. Oh ngono. Ya. Jaman sakmono to. Lah iya. Gajimu berapa? Gajiku ki akeh lho jaman biyen gitu le. Jaman ning Malaysia. Sawetara 40 ringgit. Wah, ya akeh lho mah iya. Jaman sakmono. Dan awakmu ki jalus teko ngendi-ngendi ya mah iya to le. Mangkane kuwi aku crita karo awakmu. Iki awakmu gen ngerti. Biyen nom-nomane bapakmu ki piye? Wis tau nang endi? Wis tau piye? Hebat jamanmu. Ki mang cerita ngawur. Oh, ora ngawuri kasunyatan. Aku mbiyen tau rono tenan. Wis suka duka. Kuwi wis tau tak nyanyi to. Ya, sing penting seneng. Ayo uripku sing penting happy. Yang penting happy. Wah iya, yang penting happy ya mah ya. Ayo. Ren, tangi Ren. Ren, lho. Iki gareng ana wong cerita kok malah merem ki piye iki? Ren, tangi Ren. Ren, oyok-oyok lho. Wis jan wae, bocah kuwi kesel. Amarga mang tak kongkon isu-isu. Tak kongkon nyapa mo? Takon ngeriti. Suket sining buritan wis njembrung kabeh. Wis wayahe diriti. Rayutan-rayutan takon ngeriti mau dolek. Walah. Aku ki lek dalangane rada wayange ngene ya susah. Piye bayangne Bagong sing piye lah iya bareng ngene iki engko diwehi gambar wayang lah kuwi kene ngono ana wayang ha iya iki kan yo cek entan yo iya wis ngono tole aku gekne kopi kono jal aku gekno kopi lanang apa kopi wedok mo kopi lanang tole lek kopi lanang iki ora ana susune iya. Wis ndangkekne kopi aku tak layak-layak karo udut iki to. Oke, yang penting happy mo. Ayo yang penting happy.